Iki bapak. Piye to Den Mas Broto ki? Iki bapak. Eleng, Dok. Den Mas. Suminten. Pengen. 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 Loh, iki Den Mas Broto sing iki. Den Mas Broto. Den Mas Broto. Jeneng ngoten mengko kewe. Den Mas Broto. Den Mas. Den Mas Broto nek ngendi ya iki Den Mas? Den Mas. Rene sik, eneng kene, Broto eneng kene. Ngendi ya Den Mas? Cek endi? Iki utuh. Den Mas. Oh iki Den Mas Broto. Iki Den Mas Broto. Bocah iki nang ndi? Iki lho, Broto nang kene. Wah, pasti Mas Broto ning ngendi ya? Den Mas Broto. Sek endi? Iki lho. Den Mas. Den Mas Broto. Iki. Mosok ya aku kan jelungkup nang kene iki to? Iki. Hah? Iki Mas Broto. Den Mas Broto. Sapa jeneng bapake Suminten sapa lho? Hamba Allah. Tindak. Kidul. Iya. Sing pun ditepus iki. Iki karo sing kae, sing kaya limbuk iki. Heeh. Niki. Heeh. Mbak Yoga. Oh, Mbak Yoga. Ya. Mbak Yoga kalih niku. Iki. Ya. Salamah. Ya. Yoga dan Salamah. Sepate apa? Halo Bandung, ibu kota periangan. Halo Bandung, kota kenangan. Lama kita tidak berjumpa dengan kau. Sekarang telah menjadi lautan api. Mari bung rabut kembali. Wes bener selendro malah. Perjuangan. Meh pitulasan. Lho iki sasi Agustus. Heeh. Delokne Hari Kamardikan Republik Indonesia. Bisa. Lagune apa iki, Mas? Halo Bandung. Halo Bandung. Halo Bandung berarti Jawa Barat iki. Heeh. Halo Bandung nglipar ya nek. Piye? Iki mola Halo Bandung Jawa Barat. Sing original. Halo Bandung nglipar ki ono. Piye? Oh, ora tau nonton kaset. Lah aku ora gablek kaset kok. Apa wartane Bandung? Apa kabar? Heeh. Mbok kutha Jawa Kulon, mbok kutha ki ibu kota. Oh iya. Apa wartane Bandung? Kutha Tandamata. Oh. Kenangan Tandamata. Heeh. Wis suwe aku ora ketemu slirane. Saiki wis ngaso mangan geni. Kok dadi lautan api iki kahanan kono ora kok mangan geni. Laut ki nek nggonku ki laut leren mangan. Lah jare cara kene beda. Lautan api mangan geni. Yo anak pring rebut meneh. Kok anak pring? Bung, Halo Bung, ayo Bung rebut kembali. Bung ki anak pring apa anak wong? Anak pring. Iya. Pangan aku kuwi kok. Kuwi lagu-lagu perjuangan. Dari Sabang sampai Merauke berjajar pulau-pulau. Bisa ta? Sanggup menyambung menjadi satu. Itulah Indonesia. Indonesia. Aku berjanji padamu menjunjung tanah airku Indonesia. Ki umum. Biasa. Enek dijawake kaya mau meneh. Anu nek ayo nek u yo u nek i yo i. Heeh. Kowe khusus A. Ah, Jadi nek aki ora kok dari Sabang ora. Dari Sabang sampai Maraka kuwi A terus. Iso ta? Yo. yuk. Ayo coba Salamah. Nah. Dari Sabang sampai Maraka berjajar. Kok berjajar palau-palau. Pala ora nggo U, pala. Pala-pala sambang menyambang menjadi sata atalah anda nasa. Lulo. Betul. Aku O. O.
Doro sobong sapa maraka berjujur polo-polo. Sombong menyombong menjodoh soto otolo ondonusu. Jos. I ya. Ayo I. Diri siping ya. Diri simping simping miliki bijijir pilih-pilih. Simping menyimping menjadi siti. Wis mandek. Wis. Lah urung rampung. Wis teko kono wae. Lagune napa Mas lagune? Wis Tak kono terus wae. kese. Ben jangkep lagune iki mau ya tekan Ayo, ngomongnya. Darah sabang. Darah sabang sampai marka berjajar pala-pala. Sambang menyambang manjada sata atalah andranasa. Duru sobong sombong maroko berjujur Polo-polo. Sombong menyombong menjodoh soto otolo ondonoso. Ayo. Diri simping simping miliki bijijir pilih-pilih. Simping menyimping menjadi siti. Wis. Siti nonton pasar malam. Wis. Siti nonton pasar malam. Wis. Urung rampung tak terus kese. Ora usah diteruske, ngenteni keluargane urung do mulih. Sik ana sing nang Bandung, ana sing Jakarta. Nginep ora usah sik teruske. Kuwi nek Sripah. Hah? Oh, ayo tembange. Nah ngono, kok dolalan teruske. Wong kowe ya duwe kok dadakan teruske. Lah justru Duwe duwe lagu kuwi. kuwi lho, Nah Mas. iya. Nah ya, iki nggo persiapan 17-an. Ngono. Lomba. Semangat. Awake dhewe iki tanpa ada apa pahlawan, pejuang para pahlawan iso apa? Iya. Paribasan tembunge awake dhewe saat ini iki mung garek nglungguhi sing jenenge Klasa Gumelar. Mung garek nemu penake. Wadene rekasane wis dientek-entekke mbah-mbah nenek moyang para Itulah Indonesia. Ya. Ya ngono Mas. Nyiping menjadi Siti ya wis Siti wae. Siti wae. Siti Ya lah lho kuwi. tak mangi. WhatsApp Siti tuku kotang kae lho. Wis. Wis. Wah anyel-anyel tak goleki tenan cah iki. Kon wis kok ngeyel. kok mboten dintekke to? Ora entek nggo sesuk dinget kok, Nduk. Sesuk neh. Senenge lagune apa? Kok sik kenalan sik karo warga kene. Iki taun wingi rung melu kok iki. Ora to? Urung. Asmane sapa Cahyu? Nggih, nderek nepangaken nggih Bapak Ibu. Iya. Kula Ainun. Ainun ki moto. Kok moto? Apa? Kepala Roksun. Heeh. Ya toh, rambut Sahrun. Heeh. Moto Ainun. Basa Arab ta ya? Lho piye to? Lapangan nombo alun-alun. Omah sepur stasiun. Oh iya. Garisan dawa Mistoratun. Wah. Kono kuwi sekolahan kuwi jenenge Madrasatun. Wah. Dong apa ora? Heeh, dong. Aku kok tukang pijet nglipar. Lektun. Oh, apa? Aku kok Ama batu. Ainun. Nggih. Dalem endi? Kula tepus. Tepus. Tepusmu ngendi? Tepuse Purwodadi. Ainun Purwodadi. Tepus. Heeh. Kowe anake sapa? Anakmu jare. Lah iki Agni palwaka siking geni Sik. guna dahana len. Lah wingi jenengan ngaku. Sing ngomongi nek aku bapakmu sapa? Lah jare wingi Mbokmu. Hah? Mbokmu sapa? Yuli. Oh dadi mbokmu Yuli ki ngomong nek kowe ki anakku. Lah jare kathoke jenengan Keri nek ngomong. Wingi kae. Ya bener, katokku ki pancen kairine nggone mbokmu. Nggih. Ning kabar sing tak tampa saka Yuli jare kowe ki mben digugurke. Kene anjuk dadi semene gedene nek digugurno. Lah iya. Oh alah. Rene sangurek ta kowe mau. Lah ngapa? Langsung bel. Napane sik bel? Ngapa? Terus aku tak dandan sik aku. Napane sik bel? Bocah ki nek jek polos ngene iki.
Isih sekolah. Isih. Neng ndi? Ajeng. Maksudnya niku mau sekolah gitu. Oh, arep melanjutkan. Lulus apa ta, Nduk? SMA. Terus iki arep melanjutkan kuliah. Nggih. Neng endi? Jeng teng Bantul. Ing teng Bantul. Gon apa kuwi? Cedak pantai mriko. Oh. Cerak Joko pantai, ngopo kowe repan? Sekolah. Lah, Kan yo. ono sik cedak pantai. Apa sekolah napa ning cerak pantai? Yo ono sesuk dolana dhewe. Lah yo karo kowe. Oh, alah. Gur arep jaga pila to kowe. Kok jaga pila? Jenengan wis tahu mesti to. Ya karo Yuli mbokmu kuwi. Kula ngantek katokku keri katut iki ya karo Yuli mbokmu kuwi. Neng kari tenan. Heeh. Dek kari Kleru. napane? Jadi katokku dienggo mbokmu, katoke mbokmu tak enggo. Tak enggo mlo aku ngene iki lara kabeh lah tak tilik oh lah nek bordirane. Ora penak. Bordiran kepiye? Bordiran kembang-kembange Mas. Iki Heeh. kok ora penak men aku ngono. Biasane niku ngarepe enten kompekane. Kompean ki apa? Apa ya? Cara kene ra ono. Sak Klampean nek cara kene klampean. kompekan nenekku. Lah iki nek cara kene Luweh. Nek nggone mbokmu ora nek kompekane. Kek napa? Ning kompekane ora ning enek tulisane sablonan. apa? Ada lowongan ngono. Kok Wis ya, apa gedeboke pegel to Mas kok mbok pijet. Endi Bubuk mau? asmara. Iki urung kenalan kok. aku Sita iki mau lho. wes. Tampi iki wis rene. Oh, wis nek kene. Oh wis rasa kenalan. Jenengan? Hah? Jenengan? Sudah. Sudah. Wingi melu? Lho ora. Nyingkar. Ya. Ayo, Anak Nun. Yuli. Iso lu. Karo Pak Etik ngono iki piye? Nggih, Pak ngapunten. Lah ndi sangoni? Sangune ndi? Pak E lagi golek cerewet. Kuwi adine damar kowe iki. Heeh. Aduke damar ndi lho? Siki nek ora digenah. Engko kowe nduk tak genahke. Nyingkar nyingkur. Mbokmu jesok senam ngono kae nek sore. Sesok senam. Lah aktif. Oh. Aku Lah jare jenengan sik anu ngekon ben awake api. iya ning katoke tak kon ganti. Mosok anggur senam ning kantor kelurahan nganggo katok training SMP Muhammadiyah Tepus ngono. Tulisan. Lah nek wong iki apik sing sakonone to, Pak. Terus tak tukokke lho. Tukoke apa? Tak nggo dhewe ding. Medale jedal. Bahasane lho, Nun. Ki ngertian dhisik lahir lah tak pidak ngono. Jedol. Buka kamus jedol le. Wiwi tane nyingkar nyingkur. Kuwi sing ninteng Pak gurumu to mbiyen. Nggih lho. Lah iya. Aku ket mau jane iku ya menyapa ning aku wedi. Lah iya. Kae ngopo kae? Nguyuh. Oh. Dong, ora. Wong nguyuh kok aja-ajake mbok kon ngopo? Kon ngewangi piye? Nggawa HP nguyuh, Mas. Saiki nguyuh nggawa HP. Lah arep nggo ngopo ya? Live streaming. Lah Guys, pipis guys. Guys. Nggawa HP. Nggo colok. ayo saduk jatose yo. Lingsem yen Lingsam yen kemutan lalampahan kang
Iki engko sing sak ramban gubuk asmara terus dicemplungke nang dangdute lali janjine. Masuk gubuk asmara. Heeh. Mesake wong wedok lho, Mas. Lah ngopo? Lagune tanpa bantal, tanpa kloso. Lah ora gatel mbok dilemek-lemeki plastik ngono lho, Mas, ngono lho. Oh, lagune iki ngono. Kuwi iki cakepan lagu. Ora usah dinalar. Nesu ora mangan lho. Kuku sing dupa kemelon. Ijik Oh isih. Tresno tulus nadyaning bekas Ayo, mangga. Langsung dangdut wae, Mas Majo Lendrut. Ya, ya. Manut duri. Nang susure kalu kaya-kaya ngelingake gubuk asmara apa gethuk Mas? Kok gethuk kuwi ta? Kaya-kaya ngelingake. Senggaan. Heh? Senggaan. Gubuk kae nyimpen mati wiyen tumeka saiki. Kaya-kaya ngelingake gubuk kae kebak cerita. Ha. Nyambung kuwi. Kaya-kaya ngelingake gubuk kae iki kebak cerita, ngono lho. Cerita mangan gethuk nang gubuk ngono. Lah mbuh nek kuwi. Terserah sing nang gubuk. Kaya ngelingake gubuk kae gethuk. Mesu. Ora. Mau maem. Ora. Aku wong lanang sabar. Iya. Sak sabar-sabare wong wedok iki isih sabar wong lanang. Nah, lah wong lanang iki pokoke kudu sabar. Nek wong Jare sapa? Oh, anake Yuli iki nek diomongi ngeyel. Wong wedok ki ya sabar jenenge kedunungan apa asek segara ati segara. Ati segara. Mula atine segara. Ora bae. Lah wong wedok lho pun nglairke, pun menyusui, meteng. Apa meneh resik-resik, asah-asah.
Liyane ki wong wedok. Lah nek momong anak ki sapa Pakde nek karo wong wedok? Heeh, sing wedok momong anak sing lanang joto ya. Nek apa nek ora enek wong wedok lha apa gelem dianak? Apa iso dianak? Masa wong lanang? Aku kok dimulang anakku to iki. Lan jenengan ki kok ya lho wong lanang ki ya rekoso, ngupaya boga golek pangan. Ya to? Iya tak belani. Sing maune kulite putih dadi ireng. Wong lanang merubah warna kulit demi warna duit. Ya to Mas? Bener. Awan teko wengi tekuk ringkel apa adus keringet. Kuwi dienggo keluarga. Wong wedok ya iso ngono kuwi. Lho. Pratibala to kowe. Lipar ora nek wayangan liyane kene ya Mas. Masuk. Pindah rombongan aku Mas. Masuk, moh maem. Tegese ya wong wedok ya sabar, wong lanang ya luwih sabar. Ning tetep wong wedok sik luwih sabar. Napa wong lanang iso manak? Keneh mbledhos ya Nun ya. Wong wedok iso manak ki nek ora disetrum wong lanang kok ngendi. Nyetrum kuwi ya rekoso, Nduk. Piye carane nyetrum? Ya. Golek kabel monceke gek dilaten lak ngono. Ki iso manak. Yo tak nyoba nek ngono Pak Dik. Aja. Anu sesuk selondok kowe. Longgar, sesuk longgar. Oh ya wis syukur. Lah ngapa? Arep tak yasinke nduk kowe. Ngomong sesuk pene diasin. Anakku tek kaya ngene iki kepiye? Lah mbuh mbiyen tokmu pas produksi kepiye? Lah lek nyetrum keseron. Dadine ngono kuwi nek keseron. Nun, rene wae Nun bapakmu sia-sia karo kowe ya. Lah nggih jebul nyetrumi mamaku to. Ngopo kuwi? Rebel Yuli. Lah kae wonge lho, Pak. Ndi? Lho mencorong. Ditutno trek pesut to jare wis nyetrumi Yuli nek ra mudeng Yuli. Catetan gek mlebu lali janjine. Ya. Lah gethuke. Ora, wis entek gethuke. Catetan sajroning ati. Lali janjine. Di mana anak kambing saya?
pipise. Kowe iki joget apa? Joget semut. Tari semut ora model. Ora mudeng sing viral. Lagi viral lho, Mbak. Ngene lho. Coba. Nyoba. Piye jare? Mendak. Mendak pisan apa mendak loro? Ya tuwang mati. Ngene. Maju kene lho. Nah. Nggih. Ngene. Mendak. Terus? Tangane ngene. Iya ya, kiting po. Kanan. Kanan. Kiri. Terus Kanan. Mangkendangi, Mas. Mangkendangi dung. Kanan, kiri. Kanan, kiri. Kanan, kiri. Kanan. Nah. Lah aja kaya wong kukueng. apa kuwi iki? Kuwi iki apa? Kukuken ki apa? Kukueng. Kukuken ki apa? Kaya PT Filerne lho, Pak. Iki pakmu, Nduk. Lagi wong tenan. Lah nek wis wong tuwa mbok ajari ngene-ngene. Ya Yo sing lemes. beda. Aku gawe kowe iki ora ngene-ngene. Ngene. Astagfirullah. Walah. Walah. Iso tak tiru lah. Aja. Hei, Aja. Lah ngapa? Kuwi mau ngaku karo Yuli mbokmu. Kowe etok. Ya kan aku sesuk yo mana. Ora kok manak ki kanggone kewan. Nglairke. Nai to. Nah, Beda meneh. bocah ki suwe-suwe tak ijoke termos kok saking kok. Ampun to. Nah iki kucing. Ya rasa nesu. Yo ora kok nesu anak wong kok anak kucing ki. Terus apa? Mau maem mau turun kok. Ora mangan ning tak pangan kabeh. Ya wis nek ora oleh nai yo ndoboli wae. cah ki nek bahasane kok aneh-aneh ta. Cah ngendi to Mas iki? Kandhane tepos. Lah ya anake Yuli kuwi. Heeh. Kok ngene ben urung tak tinggal urung parah ngene lho Mas. Saya gede kok saya pekak. Men. Men ya dipriksake apa tuku sotek kono nek men kok. Men. Ya ora gokno. Hah? Bu. Kon ngenggokke. Lah nyat girap-girap. Jadi aku ngenggokke ngene aku karo nyanyi lho Mas. Piye? Di sana tempat lahir beta. Ya ngono. Ngopo? Wedi aku. Dari Pakku. Iya Kok nek incengi. ora. Pak apa? De. Enek semprotane ora? Enek. Tak rondape ya. Oh, ngene. Lah mula ta mula. Wong suwe ora ketemu lho nduk nganti wis lali gaya bahasamu. Lah berarti aku mbok buang, Pak. Oh, ngetok-ngetoki nek wong lanang ora tanggung Jenengan jawab. kok gelem nyetru metro. Ora gelem nyangoni anake nek wis gedhe. Kowe rasa protes. Wong mbokmu wae gelem lho, kok kowe protes iki ngopo? Lah make lak mbok tinggal. Ora. Aku ki Kowe ora wis nyetru mamaku terus ditinggal. aku ki ora ninggal mamakmu. Terus, Aku transmigrasi bablas umroh. oh, gini ora bali-bali. Lah ning kono jek serepot pake kok, Nduk. Oh iya. Oh, ngerti tak gawe umroh pakake unta cah tenan. Kowe ya cah tepus. Tepos. Kok kancamu kuwi? Heeh, tanggoku. Ya wis. Lah piye? Ora apa-apa. Lah kok terus ora apa-apa? Ya ora apa-apa. Pakake unta banget. Mati bar. Gawe neh. Nya. Uang kagetnya. Wang kaget apa? Isine tagihan kok. Sing apik ya, Nduk. Nggih, Nggih, Pak. Nggih, ngono. luwe. Nggih, Pak. Nah, ngono.
Nyanyine kok pilek ta kowe? Geren tak serote. Hei. Antil. Bapak nyerot umbele anak. Bapak apa? Lah iya ora etuk. Ora. Arep mbok serot dhewe. Nubruk lho. Nang, Nduk. Anak gidok. Janjane kowe ning Hei hei ha ha. Atiku suci. Sampun, Jeng. Mbak Limbo. Matur nuwun. Pun. Kayak wiso. Duduk. Poreget. Cita-citamu apa toh? Cita-citamu apa? Jadi orang yang tanganmu iki ngopo? Tek kono ngene. Ya men to panjenengan gelem ngukurno apa? Ngene. Ya men gatel. Cita-citamu apa? Jadi orang yang beruntung. Alhamdulillah, aja kaya Pak E ya. Lah ngapa? Cita-citamu apa? Maling. Mayit. Ya, mayit. Oh, mayit? Oh. Ya kabeh iki cen besok dadi masjid. Nah, ngerti bocah ki ngerti pisan. Wis ngerti. Kek iki tukang gali kubure kono saiki. Lungguh, Nduk. Aja sak ngene. Ya tangan-tangane dhewe kok ngapa? Lho ning ngarepe Pak Dalang, cita-citane apa? Kula cita-citane. Sing tak golek iki cah ngene iki sing ora ngerti apa-apa ngene iki kok. Oh iya. Hah? Gelem bayar murah kok ya ngene iki. Talenta namanya, talenta. Makasih Nduk. Ainun tralala. Salamah. Ainun salamah tralala. Salamah barang. Salamah gua. Nah, aku ngomong ro Yuli cuk jenengno Ainun tralala. Apa Oh. nganggo salamah? Sing demeni sapa iso dadi salamah? Ki sing prahmen saka Bekasi ki diaturke. Ya. Ki sik tak maca sike nyuwun lagune Sumanding. Wah iki lagu nganggo keyboard mongko ora nggawa. Iya. Saking Mas Petel. Oh iya. Jakarta Timur wis transfer 100.000 kamangka. Oh iya. Diganti wae, Mak. Heeh, ganti mau wis gubung asmara. Iya. Rak ya isine rak ya Sumanding. Ya ya, Sumanding neng gubung asmara. Oh iya. Iya. Ya. Mbak, iki asmane sing kiwane si Ainun ki asmane Mbak Okta Triple XL. Ya, Mbak. Okta Triple XL. Heeh. Blanyat gede banget nek XL kuwi. Wah, iso tak lungsur nggo jaket lho, Mas. Ayo. Monggo. Ngadeg, Mbak. Tok. Sugeng dalu Mbak Okta. Wilujeng dalu Adi. Lawan sih. Pesan. Piyahi kok le. Sapa sing muni bajak laut mau? Wes to, wes. Kok ya dieling-eling terus ki ngopo to? Iki sangen ndi, Mas? Ora kelingan po? Iki sing nang Bandungan Semarang wingi. Ber kene pedhot. Sing matane PC wingi. Iya wis mari. Wis mari. Wis Nonton. dah, Kene. wis sembuh ya. Dibaleni mlakune apik lho, Mas. Coba. Sampeyan dangu, apik mlakune. Coba. Sugeng dalu Mbak Okta. Iya, selamat malam Adi. Salaman riyen kalian kula.
Sehat, Mbak? Alhamdulillah pangestunipun sehat kula apa? Apa? Yuli mbok iki. Ngapa piye? Selamat malam. Malam. Amah aku kok ya ngono. Mbok iki. Ngono kuwi apa? Oh ya wis. Heeh. Nggih, Okta. kula Dalem endi? Cebongan Mlati Sleman. Cebok. Cebongan. Cebongan. Tuwek, kuping tuwek. Cebongan. Mau cebongan kok. Nek semene iki wis ora cebong, Ora. kongkang. Kowe iki jeneng dusune ya, Mas. Oh. Ya. Oh iya. Lah iya cebongan ning kono neng kongkang. Ah rak ngono. Oh ngono. Iya. Kenapa kamu kok ngeliatin aku terus kayak gitu kamu? Aku cantik ya? Iya kan? Kamu terpesona ya sama aku ya? Oh, tidak sama sekali. Loh, piye toh? Aku sudah dandan ayu-ayu kok radu nek cantik. Ya nek umume wong wedok ki cantik, nek wong lanang ganteng. Ganteng. Ning ora kok terus aku terpesona seneng ngono kuwi ora. Loh, terpesona kan dong mesti cinta. Lho iya ning aku terpesona aku nyawang kowe iki sing tak sawang ora pasuryanmu. Apane, Mas? Spionmu iki lho. Iki spione sing siji ora nganggo, engko ndak kaya antena nek loro. Iki nyet mung ngreting tengen terus bocah iki. Ngene lho berarti. Lah mula PC kiwa. Wingi wis Pramen saka Pak Suratno Bekasi. Heeh. Oh nggih. Pramane napa? Pramane napa? Suminten edan. Kula dados napane? Ayo suminten apa sok sumintene Pak De Gareng? Ya ora apa-apa. Ah, iya. Ben sing kene kan wis edan. Apa? Kok iso ngarani aku edan iki piye? Ya ora ngerti Kowe pokoknya. ngerti ora titikane wong edan iki piye? Piye? Wong edan iki ngomong dhewe, takon dhewe, disauri dhewe, bengak-bengok, njejak-njejak kuwi wong edan. Kuwi wong edan to? Sing ndi ya kira-kira? Kok kaya ono sik. Kene ora enek. Ketoke iki Ngopo? Mantil mencelat. nek sing mburiku kuwi omong dhewe ngono. Wong edan po. Kuwi edan golek pangan. Edan ngrembakake budaya ngono. Ngomong ae ngarani aku edan ngono. Ah ora Mas, ora. Ora wani. Wong edane ditekoni ngono gesek kok. Lah piye? Wong ditekoni iki apa? Ngono mesti batako mesti. Heeh. Sampean iki apa Mas? Gelas isine teh. Oh wis mari sampean wis mari. Selamat sudah tidak edan lagi. Mari. De, Suminten. Aja aku dibenet lho kuwi. Suminten. Heeh. Iki nek arep ketoprak iki biasane disiarke dhisik ngono. oh iya, heeh. Ah. Nuwun para miyarsa. Lho, lah sapa sing Lah. Aku sing dapuk. Oh, ya wis. Oh, sing dapuk ki kono kok manut wae dhewe ki wayange arep dadi apa manut. Naratore aku. Lah punika to pagelaran oprak ketontrang. Apa? Ketoprak. Ketoprak. Jenenge ketoprak. Mungkret budaya. Dalu punika nggiyara lampahan petilan sampun ngantos kleru petilan. Lakon Suminten Edan. Wondene diajeng Suminten badhe kasta dening Dena Ayu Okta Salsabila ingkang pidhalu saking Cebongan. Sleman po Klaten? Sleman. Sleman yo. Sleman. Awon denten milih dadi Brata apa milih dadi Pak Suminten? Pake no. Aku pilih dadi sing bayari ketoprak. Ora iso, sing bayar aku. Bapake. Wondene ingkang badhe kajibat dados tiyang asepipun Suminten kasta dening Rama Gareng Tralala inggih ingkang nama asli panjenenganipun Bapak Winarno. Cak ngendi kuwi? Nang BRI enek lho catetane lho. Lah punika sumangga dipun pirsani sesarengan arep pepeh saking iring mriki lumampah panjenenganipun tiyang sepipun Warok guna seco bapake. guna seca. Su monggo. Tok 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 tok. Ayo ge omong. Wis direp ge omong. Pak ketoprake elek. Pak,
ngendi? Saka nonton wayang. Nonton wayang ning ngendi? Lapangan Dungpuh. Lah, mbok sesuk ki sisan tanggapke wayang nggo rabiku karo Den Mas Subrata ya, Pak ya. Oh iya. Heeh to. Sliramu wis wancine winengku dening kakung. Lah ya, aku ki wis cecawis ning mburi kae. Aku wis nyepake werna-werna. Sesuk kebayakku sing arep tak nggo sik warna abang ya, Pak ya. Sing paling apik dhewe sing tak duweni. Ya sing abang tapi aja nganggo ireng. Lah ngopo? Engko ndak kaya wong diantemi abang ireng. Ora kok ya aku ki tenanan aku wis milih nganu apa jenenge tukang paes, Pak. Oh iya iya iya. Tukang paese saka nglipar kene. Iya, Nduk. Iya iya, Nduk. Aku jan seneng tenan Pak lek arep dirabaki karo Den Subrata ki sidane ki kapan? Boleh wis ngono lho, aku selak ora srata, Pak. Iya iya sabar. Siji jodoh loro pesti kuwi rejeki kuwi Gusti Allah sing ngatur. Iya. Lah ya bener. Wis tiba titotok kok apa? Titi wanci. Titi wanci ketoprak kok ngancing. Titi wanci bakal kelakon sliramu kok winengku dening priya kang utama Den Mas Subrata. Lah ya kuwi sing tak karepke ketwingi to ya, Pak. Jan aku wingi weruh Den Mas Subrata jan bagus tenan ya, Pak ya. Apa ora seneng to ya, Pak? Kok Duduk. Loh, Bapak ki ngopo to kok malah ngono kuwi? Aku ki arep dirabekke karo Den Mas Subrata lho. Kok malah Bapak ki kok kaya merengat-merengut ngono kuwi ki ngopo? Bentukmu lho, Dik. Sedih lho. Oh. Aku welas asih marang sliramu Nduk Cahayu ning kok kaya ngene kedadeane. Njuri kita omongke apa ora kahanan sing kaya mangkene. Arep ngomongke apa to, Pak? Tok tangane ketawil-ketawil ngono kuwi ngopo to, Pak? Suminten, Iya, piye, Pak? aja dadi gelaning atimu ya Nduk Cahayu. Oh ya ora bakal gelo lah wong aku arep dirabekke karo Den Mas Subrata kok gelone iki gelo kok ngendi? Pengen dirabi, bakal ndak rabekke. Nanging piye, Pak? ora karo Den Mas Broto Cahayu. Lho. Kosek. Kepiye to, Pak? Wong aku ki arep rabi karo Den Mas Subrata kok bapak ki kepiye to? Wong wingi wis rebugan ngono kae. Sing gedhe pangapuramu ya Cahayu. Piye? Gelem ora gelem iki kudu tak omongke kanggo sliramu. Cahayu. Den Mas Broto kedanan cempluk Parsiah lunga saka kene Nduk Cahayu. Aduh, mau ning pasar tinyang 1000 ra keke. Tekan kene malah wis ora kalap. Anggepe wedhus. Mau jane 1000 sing mending wis ngene iki wis piye? Iso-isone ya mung diragati mrica, Mas. Dipurak. Bicara iku. Anakku Suminten. Tok. Oh. Bapak njaluk pangapura ya Cahayu. Sing gedhe pangapura. Dene bapak tega ngucap iki mau kabeh kanggo sliramu. Eman Cahayu anakku Suminten. Tak dongake jejeg atimu, jejeg pikirmu, jejeg padang jagatmu. Dene wong lanang mono ora mung Den Mas Broto. Tangi Nduk Suminten. Tangi Nduk Suminten. Tangi Suminten. Pak. Anda pusing? Minum biomoringa. Zaman biyen kok enek biomoringa piye? Oh, Rodakol.
Suminten. Heeh. Mike mati. Wah, jane. Dayane Suminten. Pak, Urip neh. urip iki baterene gak siji. Kok kaya Mike Pak sok urip sok mati. Loh, aku kok jo gledak ning kene iki ngopo to, Pak? Keseret truk. Apa, Mas? Bapak ki aja sembrono to. Semaput mau ki semaput syok dikandani syok. Shock Baker. Anu semaput. Semaput, Duk. Lho piye to kok aku iso semaput ki ngopo to, Pak? Kok Anu yo jantunge aku peredaran darahnya ora kuat. mumet tenan aku, Pak. Nek mumet tak pijet nggon sirahe. Nek Sirah kowe watuk tak pijet nggon gulu. Nah. Yen kowe senep tak pijet nggon weteng. Oh. Yen kowe anyang-anyangen Ora. Anyang-anyangan ngendi? Aku ora nyang-nyangen kok, Pak. ora. Aduh, Pak, kok aku mumet tenan ya iki. Kan. Loh, panjenengan menika Den Mas Subrata. Iki Den Mas Subrata. Suminten. Pengen. Iki Den Mas Subrata sing iki. Den Mas Subrata. Den Mas Subrata. Iki Bratayuda. Apa to kok Bratayuda? Bratayuda iki Jaya Binangun. Den Mas Subrata. Iya. Mangga panjenengan gandrung kalih kula. Aja nek dhek arep rapi Den Mas. Suminten. Iki bapakmu, dudu Den Mas Subrata. Kae bapakmu kae. Lah kowe iki sapa? Lho, penonton. Oh penonton. Pripun? Den Mas Subrata ning ngendi ya? Kersa mboten kersa. Heeh. Kedahipun menika dipun padosaken. Oh, ya Mas Brata sing palsu. Ben lega. Den Mas Subrata. Ben lega. Den Mas Subrata. Den Mas Subrata ning ngendi ya iki Den Mas? Den Mas. Rene sik, eneng kene, Brata eneng kene. Ngendi ya Den Mas? Sik endi? Iki utuh. Den Mas. Oh iki Den Mas Subrata. Iki Den Mas Subrata. Bocah iki nang ndi? Iki lho, Brata nang kene. Wah, pasti Mas Subrata ning ngendi ya? Den Mas Subrata. Sik endi? Iki lho. Den Mas Subrata. Iki. Mosok ya aku kon jelungkup nang kene iki to? Iki. Hah? Iki Mas Brata. Den Mas Subrata. Sapa jeneng bapake Suminten sapa lho? Hamba Allah. Tindak mriki. Oh iya. Waduh, tegesane sapa iki? Sik endi? Jangkrik minta tegesan iki. Mbok aja diguwak nang kono, Dul. Den Mas Subrata, ngedene dhewe iki arep mantenan dene. Wah, iki gareke pincang tenan, Dek. Den Mas Subrata. Ayo to Den Mas. Prayogane mangkene, Terus Kiai. pundi, Kiai? Wong arep rabi mono kudu ya wis dilegani ora apa-apa najan Aku kok. arep rapi iki. Dipun damel etok-etok Iya. wonten Mas Brata. Nadyan to Mas Brata sampun minggat. Nggih. Dipun etok-etok. Dikandri. Sinten? Totok, dikandri. Tok. Mas Subrata. Iki. Den Mas Subrata, panjenengan
dang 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 Ayo Den Sek hoya hoya sek hoya hoya sek hoya hoya buka siki jos sek hoya Ayo joget ade arep rapi kok ditontonke wayang. Emoh, ayo Den Mas. Ayo dandan arep mantenan dandan. Dandan sik, tutuk. arep mantenan didandani Ayo pamese kasuwun ngadeg. Ayo didandani. Ayo. brotone ya didandani Mas Ya. Sing manten kakung, sing dandani ya kakung. Ayo iki Manten juru putri. paese. Dandani putri. Ayo Den Mas adewe wayahe dandan. jaluk tulung ibu juru rias juru paes ben lega marem ben mari anakku ya gini Ayo iki jan kalem melakine wangi banget. Ayo Den Mas. Aku dadi ayu banget iki mesti. Wah, Jan. Ayo jan iki. Pancen ya. Pinanganten ya kaya ngene, entahe bunga. Heeh. Den Mas Broto, aku sela pengen rapi no Den Mas ayo. Kayak suwi men kae sing. Ayo Den Mas. Apa kuwi Den Mas Broto rupane kok ireng kabeh. Nah, nganggo mic to nek omongan ki. Coba madhep ngarep sik Den Mas. Coba dijajale gandengan sik Den Mas. Ayo. Coba lem laku. Ayo jan iki ajar sik ya Den Mas. Kowe wis tresno tenan to karo aku Den Mas Broto. Ayo omong apa bisu apa piye? Kowe Wis piye to Den Mas Broto kok ora wis kenal? sedan bisu. Piye Den Mas Broto? Atimu kepiye wis? Lho nek aku ya wis seneng to ra aku wis madhep mantep tresno dumateng panjenengan Den Mas. Yo pancene wis dadi krenteke atimu wis nyawiji dadi jejodohan. Heeh. Muga-muga bisa langgeng nganti sak lawase ya. Oh ngono ya Den Mas. Kosek-kosek kok kacamataku kok nek nganggo kok kaya ireng kabeh to jenengan. Yo kuwi Kosek-kosek iki. Aku ki iki Loh, iki utuh Den Mas Broto. Iki wong edan. Iki Den Mas Broto. Iki sapa? Aku arep goleki Den Mas Broto ya, Pak. Oh. Den Mas Broto utus sing kuwi, Pak. ngomong iki Kuwi sapa, Pak? Kowe nggawa wong edan ngendi? Sik meneng sik. Sik to. tak tambanane sih Ah, kowe aja dadi broto kowe dadi mbane wae Ah. anakku ben seneng ya iya dadi mbane Nek emban ki lenang apa wedok? Emban. Wedok. Wedok ya. Heeh. Kowe utuh Broto ya, Oh, Pak. kosek suminten. Kosek suminten. Heeh. bolongane ndi Wah, Jan. Sik. Heeh. ya tak golek sik ya Nduk Oh, Pak, tak tunggoni. Nggo pengayem-ayem atimu suminten. Iya. Heeh. Wah, Jan. Lho kuwi iki lanang to? Piye to bapake iso ora? Wes, kaya kelambi penjara. Oh, iki bulek to jebulane. Bulek. Bulek. Bulek ayo kancane aku.
aja kaya ngono to seminten. Pak D. Senajan kowe iki seneng karo Den Mas Broto. Totno bulik, Totno kayak bendaramu bulik. Ayo goleki Den Mas Subroto. Den Mas. Den Mas Subroto. Den Mas. Kowe engko Den Mas Subroto ning ngendi ya, Pak ya? engko digawa nang omah. Den Mas. Aduh, sik endi ya? Sing endi? Den Mas Subroto. Aja ning ngarep salon anu sapa kuwi? Kene-kene nok Den Mas seminten. Subroto, Pak. Pak iki Pak Den Mas Subroto. Ayo Den Mas. Ayo joget. Joget. Ayo. Joget ke Mas. Tak dung. Dong. Iki Den Mas Subroto. Den Mas kok malah mlayu ki piye Den Mas? Lho. Kok malah mlayu? Kok Den Mas Subroto ilang men. Pamundutan diaturke nawala. Anakku mulih rowak-rawek iki kok. Pak Den Mas Subroto sik endi? Rene. Den Mas Broto. Rene munggah kene. Monggo Gusti. Munggah kene Cahayu. Mriki monggo to Gusti. Kene. Ayo gameli. Dandang. Oh alah. Asik. Terus, Den Mas Subroto jan. Kumismu warnanya putih. Jan gantengnya Den Mas. Asik. Terus. Ae. Oh ya. Ae. Lho ya. Aduh. Den Mas Subroto. Matur nuwun. Iya. Nduk. Arep lunga nang ngendi? Gusti. Rene. Mbok Mban. Ae digawa rene Mbok Mban. Gusti monggo kula. Kanggo nek wis sobo pasar angel nambani. Monggo tidak mriki mawon Gusti monggo. Bule, kok dastermu gegeden to? Nika Den Mas Broto sampun wonten dalem nika monggo Tenan ora? Menika sampun wonten mriko monggo. Tenan ora? Todok. Den Mas Subroto. Ya Allah elah. Den Mas Subroto. Mandek. Dok. Piye Pak Den Mas Subroto ning ngendi aku ki pengen rabi karo. Iki yen nganti kesuwe eman rogomu. Bapak Den Mas Subroto ning ngendi? Dak goleke usada. Mari saka kersane Gusti. Den Mas. Aku ora sudi nek disembur ya, Wan. Suminten supaya mari Suminten. Kowe elingo Suminten. Rene, Nduk. Oh ya. Air zam-zam. Aku pengen Den Mas Subroto, Pak. Tolong ya, Pak. Jarene arep disembur kok ora sida to, Pak. Aku pengen mari. Piye to, Pak Pangi? Piye aku jare arep ditambani? Antek. Den Mas Subroto nang ngendi to, Pak? Dok. Mari. Aku ditambani sik tenang. Pak. Ben kowe waras. Kowe njaluk bebono apa, Nduk Cah? Aku pengen dirabeke karo Den Mas Subroto, Pak. Terus pundi Kiai? Apike bebanane Candhi 1000 wae. Apike. Iki piye kuwi maksude? Ayo, kayak via kayak kon ngadeg kae. Lah, piye ngadeg? Heeh. Lha iki urung edan ora mari iki. Lemen wis ngen sekarang-sekarang. Wis iki tekan sesuk selanjut pentas rapopo. Ya lah iki nek wong edan kan tak go mulih. Aku rasa ditambani nek waras malah stres. Hah? Ayo. Gomleh didusi yo. Ayo gak digo mulih. Iki Emak. Emak, Pak. iki mari yo. Emak. Wis bengi iki. Men. Ndang mari. Wis Emak, aku marine ditembangke tiwul Gunung Kidul karo Mbak Fia.
ngono. Ora ngono. Ngono kok. Ayo. Waduh. Lah kene mayar tambane tek nek iso. Lah iso. Dene ora mau lho bisa. Ning ya ditukoke sak tiwule. Nek lagu tok emok karo tiwule barang. Andekno mbok rewangi adus angus kaya ngono. Tiwul Gunung Kidul karo sapa iki? Mbak Via. Ya, heeh. Ini, Nduk Via. Kemen mari sing edan kae. Iya, arep nyanyi rek kok Ayo. semprot. Tanggapke campur sari. Heh? Tanggapku apa? Tanggapke campur sari. Enake rebana. Hadroh apa? Heh? Hadro. Tiwul Gunung Kidul. Ya. Gandeng, ya Allah, ayo. Tak pikir kowe wis lali. Mas, karo aku sang gunung kidul. Eling-eling panggonan ning dhuwur. Tlatah Ngayodya sak wetan ento. Sing kondang adik kaplek. Babakan seni aja maido akeh sing kondang akeh sing misuwur. Iku kabeh papan wisata. Kaya-kaya ngelingake. Cekake ora bakal kuciwa. Campur sari nganggo nong-nong gitu. Wis mesti pulen lan ora Tak pikir kowe wis lali Mas, karo aku sang gunung kidul. Eling-eling panggonan ning dhuwur. Tlatah Ngayodya sak wetan ento. sing kondang dik gaplek lan tiwul. Watu lintang apa watu kapur. Kaya-kaya Babakan seni ora maido akeh sing kondang ning gunung kidul. kaya ngelingake.
campur sari gunung-gunung ora lumon nem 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 hei lumon nem mari suminten mari wis bacot payu Mas suminten Mas wis nggih matur nuwun Mbak Via anu suminten lagi negosiasi karo kaos biru wis men gak awake dhewe tetembangan kae edan ben edan kae jatah edan kok kae penak ya meloke Mas Yusuf mau bagian edan tok lah iya ayo Mbak Ainun Mbak Niken Mbak Via tekane Mbak Yoga ngadeg bersama nggo panutup apa Mak Leong oh ya napa Leong nggih Mbah Waloyo heeh ayo Leong heeh mangga Lewung Mbak Lewong Mbak Via bar ngadeg meneh ra apa-apa lha yo ngerti iki lah yo sisan ora salinggo nesu mah maem nek karo wong tuwa hampir perkara ngadeg bali ngadeg meneh kok ngopo bir simbir ben sehat kok sapa bir simbir awas esuk tak goleke jeneng kowe yo golekno rencana sapa apike sapa karya lecek yo lecek cek lecek pombir yo heeh lewong oke heeh ayo oh nganggo jaran Pak Gareng ya pakai jaran lah jenengan iku oh suminten iya bendrene aja lali diatungi pedang medeni lah senenge sing dadi jaran beleri ora iki ora setan lho isin luwih beleri lat beleri lah katanya lidah itu tajam bagaikan pedang benar nyatane Ainun lahir ya mangga sabda pandita ya sabda pandita sing kedua garap jatilan Jatel bonange meneng
buta cakil metakil ngemut sikil bendine diserokke. Oh ya. Suwe apa ora iki? Ya. Sabda. Ya. Sabda pandita matur nuwun. Wis kowe iki wis mari nah. Wis. Iki gek neruske lakon. Iki ben teruske lakon. Kowe mikira lakone uripmu dhewe. Iya, Pak De Gareng. Ya. Matur nuwun nggih Pak De, sedaya lepat. Kula nyuwun pangapunten, kathah keladuke ngatur kirang deduga anggenipun gojekan dalu punika saestu nyuwun pangapunten. Tujuan kita menghibur masyarakat wonten ing Kedungpuh. Nggih, Kedungpuh. Kedungpuh. Heeh. Nggih, lepat nyuwun pangapunten mugi-mugi sehat sedaya. Panjang umur kathah rezekinipun. Amin amin rahayu rahayu. Aku nganti urung jagongan bayi ngetan lho. Wis aman. Nganu sing keri wis tak gaweke meneh. Oh. Ya, wong sing wingi wae urung garing bature kok. tak peme kok. Sukses lancar selalu. Atur nuwun Pak De. Ya. Ayo Mas.